Ini barangnya aku ya bingung. Kon waktu potong ditanggung itu bingung. Aku nopo? Mboten ngerti aku kon nyambut ini ndak dicampurke lah kan to. Dicampurke tak dekeke ning meja. Tak campur rampung. Tak ini. Terus tak campur kurweteng kali kuku bima. Jos mesti. Jos kok ditinggal sari. Oh ngantuk saya masa dino teng alas sampe. Nah iya. Aku gitu ya. Iya cuma nih mah tak ini sama baju tak pangan. Kok ini tuh ngadeg kabeh. Mereka berwacang itu. Masa nek bakal dadi suket Kelanjono. Lah ya sing jenenge obat jangne mbok rondo ijo sih pancen luar biasa. Cuma kok belum undangan apa? Pinten? Kowe aku seneng keladon podo ning. Lah nggih. Jadi ini seneng-seneng unjung syukur. Ini ya sing genah nek nembang ya. Maksudnya sampai kok kandhane, ro sampean iso nembangno pripun? Oh iya nek nembang ya sipil. Nek aku nembang ya bosone blok troncong ngono. Kali kenalan dulu. Saged. Oh, iki apa? Anu tak ciptane Pak Gesane. Pripun ngono. Kenalan dulu. Nggih, nggih, pripun. Kenalan solo. Sungguh Iya, ketularan pekok kok ini. Nih, jembatane. Jembatan merahnya ono. Itu jembatane lho. Jadi apa? Jembatan merahnya apa nih? Jembatan merah. Ono jembatan merah. Nek ayune pancen ayu mbok rondo iki. Heeh. Ning kok pekok. Lah wong sampeyan iki wong lagu diulang-walik. Sing pisanan iku wau, lagune Bengawan Solo. Nah, iya Bengawan Solo. Sungguh indah. Niku lagune Jembatan Merah. Jembatan merah iki lah ngono. Saiki wis ono to. Nggih, pripun? Jembatan merah. Nah, iya lho. Andane karo mbok rondo. Jembatan merah. Oh, lho. Karang ya kok pengalaman iki beda karo awake dhewe. Luar biasa kok. Maksude Lho, tembang apa-apa iso. iki lho. Lah Jembatan Merah Bengawan Solo. Yo sing salah yo mung loro kuwi. Liyane Ora bener. Ora ono penere. Lagu-lagune ya wis ning anggar wis aku arep mbok rondo wis diles jamu. Heeh. Wis ditata ambune. Mboten kok tak takon bapak jenengan yo santi tentang 150 jadi. Oh, kita 150. sanus lawe kok mboten. Masa bagian ini selalu. Lho lah kan iki pondok kilo pondok. Bakor dhewe lho kula niku. Ya rasa cici dan cici. Karep kula nek pon entuk 100 gergek kula berbeke. Kok padake apa? Nyanyangannya. Kita biasane 150 undangan. Oh, ini jejer mulane pesenane kuku bima karo kurwateng. Hebat lho. Jadi iki kok dari kondor. Bapak sing saben Gue biasa mampir-mampir. adate niku yamet-yametene ya wis lenggahan wis njaluk diapani. Di kopi di ngoten niku. Di kopi di. Ini ambune ini si bapak kok. Ambune nak kaya bajing kok. Ana ngarai bapakne kok ambune kaya bajing. Anak wedok siji wae wis ora patuh karo wong tuwa. Bapak. Tapi jadi tak. Niku terus sewu Pak, gabres. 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 Oh brengos kok nggih. Brengos. Saking pundi? Tegal. Oh. Wis kita bangir sikete kita ilangi. Nggih. Kae ana rambutan wis mawon. Nah, besok nek wis mancane tuwa
mangsa budaya. Boten tasih kula tak takon, tasih saged macul. Ya alon-alon. Anak wedok iki soal. Dipeseni keramas campur Nggih. karo Pripun? aku kok dadi rambutku ngadeg kabeh. Sajae karo iki kaya apa? Aduh aku hairspray. Ya kurang ajar bangsa. Kalau sampok tuh ini hairspray. Lah mboten bener sampeyan niku. Jadi sampo iki digo rambut lah. Hair care ya rambut. Lah nggih niku hairspray niku marai kaku kok. Ya iki ngene. Jadi dulure aku bima mau. Pripun? Enggak. So, wong tuwa wis ora duwe pengaruh-arep. Eh. Kaya gojekan anakku wedok aja tok lah. Eh. Wong aku ki lur gawe ati karo kena bolesku. Dadi wero apa-apa wis ora kepengin. Ayo kejaba duwe. Lho kok kepikiran tak tegal. Lah iki pamane ning Pekalongan. Itu tegese tegal kuwi nang. Alah ngarep-ngarep Nang alas. ning alam. Oh, tak kira tegal Pekalongan Pemalang. Aduh, Kok apa le? bapak wis ora tau lunga-lunga. Makan kernek. Wis samplor mbok murah wis rasane. Lah terus sakniki usane pripun? Ayo ngene. Kupon sampean sak warung ki domen kene. Nggih. Gendang rupane lah kumaha karo anak wedok iki ya doe nang ilang. Nggih. Dadi umpama anak wedok iki butuh kentur, butuh jahe, butuh apa wae sing arep nyudahan dagangan. Kuwi ya tak aturi sampean sekalian iki ya Walaupun dolek aku. walaupun Nggih, nyucuk ngene nggih. putrane niku. Ning kula niku nggih matur nuwun banget. Atasane kula karo didoyok niku raya-raya sing jenggala kula trimo lunga. Lara ati kula mergo Ndoro Panji ora kersa tak emutke mbok wis ora sah nabi meneh, ora sah krama meneh kok ngeyel. Ya kuwi jenenge piyayi kakung isih muda. Anak wedok ki ora ndawa suwe ya. Kok tak bojo lho. Bojoku limo mati kabeh. Limo mati. Sampe iki menungso apa pegeblok? Lho ya mongso. Lah kok limo mati kabeh. Anak ibu bisa tak pateni bojoku. Apa? Ojo dulu jangkep. Kula niku ora pun ngemutke mbok sampun Ndara, wong sampun kagungan garwa, wonten jenggala. Lah kok ngerti kinyis-kinyis Ndara Litowati wah pancen dibayu niku bayu tenan. Dan Panji iki. Nggih. Kok abok kalau ketemu aku tak entek iki. Iki bakul jamu apa gali to sampean? Saya cari lo cari duwe bojo meneh. Nah, nggih. Lah iki nek ketemu aku ya Pripun? Celeng gak dibojone? Sing duwe karo kan. akhir sikile gatel. Wes aja undang-undang. Arek yo iwak budhek. Kula niku jenggala niku mboten entek pacoban. Iya. Ono wae pacobane niku. Saka jaman wiwit rikala semanten Ndara Panji arep mundhut garwa Ndara Amreni boten sida. Tindak mbok kendang ning ndi? Aku nak ngomong aku. Lah, Kowe. lho kok ora? Kowe duwe momongan ora padha. Kepele boten kurang-kurang. Kula niku karo adik kula sik doyok niku pun boten kurang-kurang. Anggen kula caos kepele datang Ya sing jenenge hargane kasar kiai kakung ngono ya. Bojoku ngajari malah kowe. sumpah. Alah. Aja sok kaya ngono. Wingi kowe nggo tes telur kowe ngopo? Wis mulai lekas rusuh lagi. Kok tes terus tes pripun? Jadi jamuannya. Duh, mau itu ngono Kak. Terus Nah,
Terus kowe sekolah Kula pengen semikir kan jenggol. Ya sakniki nek wis ora iso dikandani nganggo tembung. Wis ora iso dipernahke. Sampe to apa gunane? Ora ditabok. Bales e. Iya, orang Pripun ngoten niku? Bener. Ya kuwi jenenge lumrah. Nggih. Jalanan kiai ini SMP. Arabane kan son umrahin perkara kuwi. Wis itu. Jenengan dene ngoten. Jenengan. Tengahane. Aku iki karo mbok wis sehidup semati. Mari bahasane ngapusi. Mlebu leng semut pisan tak lakoni. Nah, kok aja kan kuwi binang. Gotong. Ora kaya ngono kuwi. Nggih. Iki kudune mungkin mau jalanan mau urip iki mung tembune botak. Kudu sing siap. Padha dene mungkin mau ngaju kaya tentu omah. No. Lek yo terus manut hargane kanut sono apa Orang-orang kuwi. orang-orang kuwi. Jalanan ya iki aku ning cerita, aku wong lakoni. Ning weruh kahanan kaya sing jenengan ndaki iki. Iki yo kumurasa mesake kabeh. Ngono. Nggih, bakune niku kula karo adik kula matur nuwun. Oh, Ya wis iki jenengan. Nggih. karang dene desa. Nggih. Niki kula karo adik kula tak ngerampungke gawean panjenengan teng mriki riyin. Kula tak ngerampungke gawean riyin. Coba bagian. Itu to wau. Lah iki sih Ramadhan. ayo menupani tanduran Kesehatan jahe, kesehatan kencur sing durung kula resiki kok. Temulawak. Beras kunci. Wis siap belum? Ginseng. Terasi. Wah, terasi iku jamu apa? Dhewe rame gawe ning mburi ben. aja sok beda. Kene. Tak puji. Nek kene bisa jenengan mriki riyen bocah teng putih-putih. Kita pipet ya. Kula gawa. Ya iki ngene ya. Panjen iki wis dadi ya wis mergane dalane